Iya, anak muda. Carikan aku air dari dataran Bekonang, Guru. Iya, harusnya kamu mencari tobrut, bukan hanya air bening. Jam 11 wengi aku mbok tinggalno. Mbok tolak Tanpa sebab sing pasti ngarani. Aku kadung sayang, kadung kadang-kadang lungamu dadi traumaku. Ngene men kisah bujangku. Ndang teko kancane aku kelangan kanca cita. Jane namung masalah tresno tapi kaya lara. Iki piye takon satu? Ben wirang pisan. Akhire lara ben lara tenan. Apa wong tulus wis karise ngene. Lalu ngancani ilang endinge. Iya, rasaku kaya bonsai ate putri. Disirami rintang wengi. Masih ya elok indah dirabeni. Tapi tetap ora iso gede. Arep piye caramu meksa ki meksa ya ora iso bos. Tresno kok dipeksa. Mas Adi, monggo pinarak mriki. Sabar ngadepi tandure kembang tukul wirang. Ngalah tenang nanti sebenarnya nganggep aku mung sewates kancamu. Iki mung masalah tresno tapi kaya lara. Ayo mas, ayo kiri wirang ben wirang pisan. Yen akhire pedhot ben pedhot tenan. Apa wong tulus wis karise selalu ngancani ditinggal endinge. Ya Tresnaku kaya bonsai anting putri. Besirami rinolan wengi. Masih ya elok endah disawangi. Tapi dipaksa ra iso gedhi.
bapakku bangsa atas kau. Dikiramu masalah tresno tapi koyo loro. Iya mas. Akhire wirang ben wirang pisan. Yen akhire lara ben lara tenan. Apa wong tulus wis karise ngene. Selalu ngancani lang endinge. Tresnaku koyo bonsai anting putih disirami rintangan angin. Masih ya elok kita ditemoki tapi dibeksa ra iso gedhi. Kire wirang pen wirang sisan. Yen akhire lara pen lara tenan. Apa wong tulus wis karise ngene. Selalu ngancani ditinggal endinge. Tresnaku kaya bonsai anting putih disirami rintangan wengi. Masih ya elok kita disawangi tapi dipaksa ra mungkin kerja. Dikiramu masalah tresno tapi kok ya